Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. C. Maca crita. Maca crita kanthi lagu lan pocapan kang trep. Ing pungkasane maca kudu bisa goleki tembung utawa ukara sing angel lan goleki tegese. Ngerteni isine wacan. Bisa mangsuli pitakon. Nyeritakake bab isine wacan. Alhamdulillah, mugi-mugi materi sing awak dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat nggih. Nganti tekan sakmini wae pertemuan dina iki. Mangko dilanjutke malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.